Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya ulang dari dalam kurung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yumkinu qada'u yaumi saumi yaumin summa tsalisi wa sabi'a asyara. Wa yumkinu lan mungkin apa qada'u yaumin ngodoni sedina bisaumi yaumin sebab puasa sedina yang ditinggalkan karena haid. Summa tsalisi ngatope maring ngarep wa bisa disi aufi summa tsalisi temuli dina kang kaping 3 wasabi'a asyara kapitungan 11 kutul 19 mabni fatah wasabi'a asyara lan dina kaping 17 minal yaumil awali saking dina yang pertama metune haid li anal haidha pertama setengah haid iku intoroa lamun teka maning atau anyar teka intoroa lamun anyar tekane apa haid bil yaumi dalam dino al awal yang pertama salima muka selamat ateges tidak masuk darah haid apa asabi asaro hari yang ke-17 au bisalisi atau ing dalam dino kang kaping 3 salimah muka selamat apa al-awalu hari dino yang pertama wa in kana lan alamun ono apa akhirul haidi akhir haid iku al-awwala hari yang pertama salimah muka selamat itu berarti bebas dari tanggungan haid apa salidu dino kaping 3 awis salisa ngatope maring akhirul haid awit salisa utawa dina kang kaping 3 salima muka selamat apa sabi'a asyara dina kang kaping 17 titik wa in hafadzat syai'an min adatiha wa in hafadzat lan lamun bisa ngreksa jaga paham betul sapa wadon wa in hafadzat syai'an ing sesuatu min adatiha saking adat wadon tunasain dudu perkara yang lain kaan dudu perkara kaan hafazat kaya ento ngreksa eling paham sapa wadon al waqta ing wektu dunal qadri dudu kira-kira tahu secara pasti au haksa zalika atau sebaliknya mengkono hafazat al-waqta dunal qadri falil yakini manakala hitungannya haid kok bingung maka pakailah dengan cara yang yakin haidku sekian hari falil yakini mongko kadhe yakin min haidin saking haid wa tuhrin nan suci hukmuhu utai hukumeng al yakinlah yang dipakai dalam hal ibadah wahya utawi wadon iku fi muhtamilin ing dalam wektu kang mengku muhtamil lil haidi maring haid wa tuhri lan suci kahaidin fil waqi kahaidin kaya dene wadon kang haid fil waqi ing dalam wati wa tahirin nan kaya dene wadon kang suci fil ibadat ing dalam ibadah wa in ihtamala lan lamun mengku utawa nggih menanggung mengku apa zaman apa waktu balik maring zaman ing ketaan ing mandheging getih wajib mongko wajib apal ghuslu adus likuli fardin maring saben-saben salat fardu
niku bab istighatsah. Ikhtiyaton karena hati-hati saking bingung iki darah haid apa udujane. Kamu tidak bisa memastikan istighatsah apa haid saking kelalaian hitungan dan sebagainya. Maka penghati-hati ini tetap kowe tetap adus lan sholat dan aduse setiap waktu mlebu waktu sholat. Ikhtiatan kono hati-hati wayu samalan den arani dan sebut apa muhtamilul ing kitai atau digawe muhtamalul ing kitai den emperakeneng mandeg getih. Angel kadang-kala kan wong wadon iku muntuhe getih cerat-cerat sing nanti angel ditengeri mandeke orang genah, mulai ini juga orang genah, antar waktu antar jam. Wis yakinkanlah bahwa itu adalah ing kita. Maka terus adus syaratnya saben sholat mlebu sholat waktu nggih terus setiap waktu sholat kudu adus karena darah yang sulit ditengerikan wis mandek apa urung isi dilawar alasan ikhtiyat anggaplah itu sudah berhenti, kemudian adus dan sholat. Nanti mlebu waktu sholat adus lagi dan adus lagi. Muhtamalil ing kitai tuhron ing suci maskukan kang den ragukan. Maka ikhtiyate tetap adus. Kok kaya metu kaya ora. Metu ni wis orang genah, semenit, 2 menit memandek, metu maning 5 menit mandek niku wis orang genah kan niku. Maka anggaplah itu sudah berhenti. Tetap adus. Kemudian gue sholat, nanti mlebu waktu sholat kok masih begitu darah orang genah, adus lagi setiap arep nglakoni sholat. Dasare ikhtiyat penghati-hati. Artinya ojo sampai ndek utang sholat karo pangeran, tujuane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Tuhron ing suci maskukan kang den mamangaken kang den raguaken fihi ing dalam tuhron. Waladilan perkara layak tamiluhu kang ora mana niku sing kepenak la yuhtalahu kang ora den emperaken apa ladhihu ing kita den emperaken niku kaya ya kaya ora niku lho cara Jawane. Bahasa kitab niku den emperaken kaya iya kaya ora, kaya haid kaya mandek. Layuh tamalu kang ora bisa den emperaken dikaya-kaya apa kita kudu darah wis mandek apa rungho ing kita ora bisa den emperaken haidan ing haid maskukan kang den raguaken kang den mamangaken fihi ing dalem haidon. Angel itu adalah lain bocah, lain model, lain kebiasaan. Nek wis arep mandek kadang-kala si metu mandek 10 menit, mandek 5 menit, metu maning. Dan kan kowe bingung. Apa ini haid apa bukan? Yakinkanlah bahwa itu adalah bukan haid. Berarti kamu hukumnya wis mandek, maka mirip dengan hukumnya istihadah tadi ini. Artinya setiap waktu kowe kudu adus junub. Setiap waktu sholat niku kudu memperbarui aduse. Wal hafizatu utewadon kang bisa ngreksa paham tahu betul lil waktu maring waktu ka antakula koyen to ngucap sapa wadon ucapane pripun kana ana apa haid ingsun iku yabtadiu kawitan apa haid
kena tiga mabni majul ya kena. Iku yubtada'u den kawiti apa haid awwala syahri ing dalam kawitaning bulan. Fayaumun walailatun minhu Fayaumun mongko sedina walailatun minhu saking awal-awaling syahr awalu syahr. Kalau begitu iku haidun haid kaantakula kana haidi ya tadi uniki kesimpulannya iku haidun haid bentuknya biyakinin kelawan yakin. Adapun wanisfuhu utai separone asyahru asani yang kedua ikut duhrun bentuknya suci. Semuanya itu biyakinin dengan yakin. Wama uti waktu penandalika antarane nisfuhu iku yuhtamalu den emperaken den mungkinaken den kaya-kaya opal haidu haid waktu hulan suci wal ing kita ulan mandegeng darah wal hafidhatu tewadon kang ngreksa bisa ngreksa waktu neng haid ngreksa lil qadri maring perkiraan atau ukuran iku kaantakula kaya yen to ngucap sapa wadon haidi uti haid ingsun iku khamsatun 5 dina fil usuril awali ing dalam fil asari dalam 10 al awal yang pertama dari bulan tersebut minasari saking bulan tersebut. Ananging la aklamu orang ngerti sapa ingsun ibtidaaha ing kawitaning khamsun. Sebab wong kadang ana sing kelalenan. Aku wingi kete dina apa ya? Dan itu jadinya maka kepripun hukum kesimpulannya. Tetapi la aklamu orang ngerti sapa ingsun ibtidaaha ing kawitane khamsun kawitane 5 dina. Wa a'lamu lan ngerti sapa ingsun bahwa ini teman setune ingsun fil yaumin dalam dina al awal yang pertama dari bulan tersebut ikut tahirun wong kang suci. Detek wasadisu utawi kaping wasadisu mongko utawi hari yang ke-6 dari limang dina tadi yang diragukan iku haidun bentuknya haid biyakinin kalian yakin. Adapun wal awal utai hari yang awal utai yang pertama ikut duhrun diarani suci. Tapi semuanya itu biyakinin kelawan yakin. Kal asaroini kodene 10 loro al akhiroini kang akhir karone dari 1 bulan. Wasani utai kol yang kedua ila akhiril khamisi maring akhire dina kaping 5 iku muhtamalun den emperaken lil haidi maring haid waktu rilan suci wasabihu utawi hari yang ke-7 ila akhiril asiri tumeka maring akhiring dina kang 10 ila akhiril asiri tumeka maring akhire dina kang kaping 10 iku muhtamalun den emperaken den mungkinken lil ing kita maring mandeke darah aidon padha perkara muhtamalun lil haidi ngarep mau. Adapun wal azhari tekol kang luwih pertelo iku anna damal hamili teman setune darahing wong kang lagi meteng wadon kang meteng waniqai waniqau nek atope maring damun waniqa anna damal hamil waniqa alan teman sedune suci baina dima i aqalil haidi antara pira-pira gedeng luwih sithik-sithik kang haid sedina sewengi fa aksara mongko luwih akeh dari itu iku haidun disebut haid. Artinya ngeten, manakala orang hamil kau mengeluarkan darah maka itu pun disebut darah haid. Ini kita berarti akan tidak menjadi keharusan dan kepastian bahwa wong nek meteng niku bebas dari haid, tidak. Maka nanggon keterangan fikih yang lain
dimungkinkan wong niku lagi meteng pun tetap keluar darah haid. Kesimpulannya bahwa darah yang keluar di saat perempuan itu hamil, maka darah itu disebut darah haid, bukan istihadah. Asal netepi syarat-syarat yang darah haid. Amma fil ula utai anapun ing dalam masalah yang pertama, fali annahu maqata masatun dam darah bisifati damil iku bisifati damil haidi lawan sifateng darah haid wa muqabiluhu tawi perlawanane bandinganeng ketetapan hukum niku gune maring al azhar Arab wa muqabiluhu tawi bandinganeng kaul azhar berarti perlawanane fiha ing dalam masalah al-ula ama fil ula niku fiha ing dalam al-ula iku yakulu ngendika sapa muqabil orang yang merlawani itu yang menentang itu ing sineng qala huwa utawi dam iku damu fasadin darah rusak idil hamlu karena utawi wetengan iku ya karena utawi meteng iku ya sudu bisa nyumpel bisa nutup apa hamlu mahraja damil haidi enggon metune darah haid. Maka dalam hal ini ada dua kaul, kita pilih yang azhar, di mana ada kaul yang sampai membutuhkan niku mengambillah kaul sing azhar lebih jelas. Saya terangkan lagi, wong meteng kok keluar darah. Kaul pertama mengatakan bahwa itu disebut darah haid, dan ini yang populer. Kaul yang kedua mengatakan wong meteng kok keluar darah. Kaul kedua itu bukan darah haid. Alasannya idil hamlu yasudu mahraja damil haid. Meteng niku wau bisa nutup nggon metune haid. Tapi yang populer niku adalah azhar, tegese darah yang keluar di saat perempuan niku hamil tetap darah itu disebut darah haid. Niku penting. Wong wadon pahami, wong lanang juga harus paham pula. Kapan sing wadon bojomu mengko kok lagi meteng kok metu darah, mesti takon maring sing lanang. Kisi darah apa mas? Kembali hukum, yaitu darah haid. Lah apa wong meteng bisa terjadi haid? Bisa. Niku. Itu kaul yang azhar. Wasawaun ngalal awali lan podo ko ing atase hari pertama. Takhalala kang nyelan-nyelani. Baina ing kita idam yang tarane mandekeng getih wal wiladatilan anak wal wiladatilan babaran. Lah niki wasawaun ngalal awali takhallala bainal ing kita idami wal wiladati apa khamsata asara 15 apane yaman dinane. Sawaun takhallala bainal ing kita wal wiladah. Artinya walaupun arep babaran mungkin keluar darah dulu, baik antara metuning darah sampai gudul babaran kue mau 15 dina ataupun kurang dari itu, tetap darah itu disebut darah haid. Ngoten karepe. Amma aqallu utai anapun am aqallu kok. Bismillahirrahmanirrahim. Niku dhuwur. Am aqallu ana ta kurang dari 15 hari. Baik keluarnya darah di saat meteng niku sampai gudul babaran, baik mencapai lete niku 15 dina wat masa suci ataupun kurang dari 15 dina masa suci. Ingat undang-undang pertama. Atuhru bainal haidotaini khamsata asara yaman.
waktu suci antaraning dua haid niku kudu 15 dina. Kalau masa suci belum sampai 15 hari kemudian keluar lagi, keluar darah lagi, maka darah itu bukan disebut darah haid. Maka kembali undang-undang kudu apal, bocah wadon kudu apal. Aqallul haidi yaumun wa lailatun wa ghalibu situ awsatmu ayamin wa aksaruhu khamsata asara yauman wa aqallun nifasi lahzatun wa ghalibuhu arba'una yauman wa aksaru nifasi ay aksaruhu situna yauman wa aqallut tuhri khamsata asara yauman wala hadda li aktari kudu apal kue kowe kepahamannya kudu paham batas minimal yang haid sedina sewengi asal gandeng darai tidak putus-putus. Umum yang haid 6 atau 7 dina, akeh-akeh yang haid 15 dina, manakala 15 hari terus metu sampai 16-17, maka 16-17 ini jenengane darah istihadah. Terus batas minimal yang nifas niku sak delaweran bet. Adapun umum nifas niku 40 dina. Kadang-kala kan wong wadon padha ora paham. Ki batas kepastian. Jane nifase wis mandeg wong kampung tuli mengko ngenteni 40 dina aduse ngono wis sembayang kowe niku koclok. Wong wis suci kok ora dus-dus, justru malah 40 dina nggo patokan. Kembali undang-undang batas minimal yang nifas niku sak delaweran lahzaton. Bisa metu sejam mandek bet. Udah itu namanya udah suci dari nifas. Asal tidak keluar lagi nanti dalam perjalanan waktu seterusnya. Kok keluar laginya setelah 15 hari berarti itu haid. Wong kampung pada ora paham. Engkau nabi 40 dina kowe sembayange padahal mandek nifase. Kenapa ngenteni 40? Wa ghalibun nifasi kapreng nifas ke 40 dina akeh-akeh nifas sewidak dina. Batas minimal yang suci antara haid loro juga antara nifas karo haid niku 15 dina. Niku aqallul tuhri batas minimal yang suci antara dua haid utawa antara nifas dan haid niku 15 dina. Maka nifase rampung cedet urung 15 dina kok metu maning berarti itu bukan haid. Kudu paham betul kowe engko dadi ora kerugian salatmu jane kudune wis salat ora ngerti hukum ora paham. Dianggap bahwa darah itu haid yang kok ngawur morak-marik ngokowe dadine. Bismillahirrahmanirrahim. Am aqalu wakilan den omaken apa fi takhallulil aqali wa qila fi takhalluli al aqali laisa bihaidin. Wakilan den omaken apa fi takhallulil aqali panggilnya jumlah yang dalam diselan-selani batas minimal yang haid apa singkil ngatan-ngatan seorang lagi wakilalan den omakan fi takhallala al aqallu yang dalam kalimat takhallala al aqallu maknane takhallala nyelani apa al aqallu batas minimal yang haid apa singkil laisa bihaidin laisa ora ana apa darah apa dam iku bihaidin haid manakala darah keluar kok kurang dari sedina sewengi maka darah itu bukan darah haid. Apabila cerat metu 2 jam mandek sejam metu 5 jam mandek 4 jam kalau keadaannya begitu dihitung jamnya 4 jam tambah 2 jam tambah pira waktu bersih waktu mandeknya dihitung mandeknya pirang jam sampai komplit 24 jam itu namanya
netepi akolul haid walaupun memakan beberapa hari. Ya Allah, rubes temen barang munduk nduk. Wis peta-peta ora. Hukum angel banget kayak gue rebutan wong nyawa taruhane jabang bayi amit-amit. Dadang ngerdaramu wis waktune adate ki tanggal sekian hari apa itu tanggal sekian metu rong jam mandek sejam tulis rong jam telung jam mandek patang jam tulis telung jam ini ku dikumpulkan sampai mencapai 24 jam. Itu juga disebut darah haid walaupun memakan beberapa hari. Ya Allah, ribet teman bolongan nduk ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa bi khaitin wa amasaniyatu tianapun kaul yang kedua wa yaudisania. Iku intaro lamun weruh lamun ningali sapa wadon waktan ing wektu ningali daman ing getih wa waktan lan ningali ing waktu tertentu nikoan ing suci metu mandek niku waktan daman wa waktan nikoan wa hakadalan kaya mengkono sak banjure. Ternyata walam yujawis lan orang liwati opo dalika mengkono waktan napa niku nggih balike maring antara waktan daman wa waktan nikoan. Walam yujawis lan kok terangna walam yujawis lan orang liwati opo dalika mengkono cerat-certai kowe mau dibalekna maring waktan daman karo waktan nikoan. Orang lewat ya khamsata asyara ing 15 apane yaman dinane walam tangkus lan ora berkurang obat dima'u biro-biro darah yang keluar tadi ora kurang min akolil haidi saking batas minimal yang haid sedina sewangi fahia mengkote dima iku haidun haid namanya lagi rubes maning. Ya Allah, rubes banget metu setengah jam mandek 10 jam maning metu maning sejam mandek sekian jam mandek ana sing gawe apa ora kowe. Walam yujafi dzalika khamsata asyara yaman. Natar mandek metu itu tidak melebihi 15 hari maka fahia mengkodi darah sing tur mandek masa dur dlawer mandek nganti memakan yang penting tidak lebih dari 15 hari maka fahia mengkoti darah tadi yang beberapa hitungan jam iku haidun disebut darah haid wanika ute suci benahuma antaran benahuma apa benah tulisane kowe wanika ute suci benahuma iku haidun wanika ute utawi suci benahuma antarane nika apa niku waktan daman karo waktan nikoan dhuwur mundur waktan daman karo waktan nikoan iku haidun disebut haid walaupun memakan waktu sampai 14 dina atau mungkin 13 dina yang penting tidak lebih dari 15 dina boleh cerat-cerut kowe mau. Iku haidun disebut darah haid fil azhari dalam kaul kang lebih azhar tabaan karena manut laha maring adima iku wanang dhuwur wasani te kaul yang kedua iku yakulu ngendika apa sani huwa utawi niqa suci ikut tuhrun suci fisaumi ing dalam puasa wa salatilan salat wal gusilan adus wa nafiyalan sepadane saum salat usul dunal idatila bab suci kaitannya karo haid beda dengan suci kaitannya dengan idah. Jadi idah itu salah satu akroin telung haidan
Maka ngidai wong pegatan bukan ketinggal mati. Ngidai wong pegatan urung kena bojo maning bagi perempuan sing dicerai nang suami itu salah satu asyurin wa asra, 3 bulan tambah 10 berarti 100 dina. Adapun ngidai wadon sing tinggal mati nang sing lanang niku adalah arba'atu asyurin wa asra. Pirang dina jadal ketemu nih 4 bulan 130 dina niku undang-undang. Maka selama 130 dina niki sing ora pada paham randa-randa siwur niku. Kapan wong wadon niku dadi randa siwur mergo ketinggal mati nang sing lanang, ngidahnya 130 dina. Selama 130 dina ora kena dandan, ora kena metu ngomah sing biwiri hajatin syar'iyatin, kudu diam diri. Niki pada orang tiga ya gue tadi. Wong nonomane pada orang ngaji kon. Dosa niku. Sing lanang mati harus diam diri, ndak boleh bersolek, ndak boleh dandan, metu ngomah pun ndak boleh kecuali kepentingan pasti, mungkin nak tuku beras, mungkin nak tuku uyah, terasi lombok dan sebagainya. Malah hukum sing keras total, ekstrim sekali. Perempuan yang lagi ngidah karena ditinggal mati nang sing lanang 130 dina total ndak boleh keluar dari rumah. Itu hukum yang ekstrim. Tapi hukum sing mandan lunak tidak boleh keluar rumah kecuali kepentingan pasti. Ora kena ngendong, ora kena plesir mengendi, silaturahmi mengendi, tidak boleh, dan itu hukumnya haram. Wong kampung pada orang ketiga gitu nih. Pada orang ketiga gitu nih. Sing lanang be mati pecicilan nang mall, pecicilan nang Rita, haram niku. Ngidahnya 130 hari. Kanggone wadon sing ditinggal mati nang sing lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Wan niqahu utawi suci bada akhirat dima bada akhirit dima dalam selesai akhir yang biro-biro darah ikut turun disebut suci yang sesungguhnya kotkan kelawan pasti. Wa in naqasat wa in apa gue naqasat ya wa in naqasat ana jawab apa ora wa in naqasat lan lamun sudah berkurang obat dimau biro-biro darah berkurang min aqalil haidi saking batas minimal yang haid sedina sewengi. Faya mongko dima iku damu fasadin darah rusak ateges istihadah. Wa in jadat lan lamun tambah apa dima darah-darah tersebut ma'an niqai sartane waktu suci juga bainaha antarane dima nambahi ngalah khamsata asyara ing atase 15 apane yaman dinane. Fahia mongko dima sing model ngoten niku wau iku damu istihadatin darah istihadah. Bocah wonten niku crat glawer mandeg dikumpulna urung bisa sedina sewengi. Apabila glawer mandeg dikumpulna urung bisa 24 jam, kok kurang wektune dari 15 hari, maka itu disebut darah haid. Tapi apabila ternyata termandeg nanti 17 dina keporo 20 dina kayak gitu terus, maka semuanya disebut darah istihadah. Bundet ngono wae. Wakol titik wes, wakol nifas yuti batas minimal nifas. Ay adami tegese darah alladhi yudam. Aulahu atau ngene, aulahu atau awal ngesit-sit. Ala kemana-kemana nggih. Wa aqallu nifas yuti utawi batas minimal nifas. Ay adami tegese darah alladhi yudara. Awalahu ing dalam kawitan dam metune yakibu kang ngiring-iringi apa awalahu ngiring-iringi alwiya data ing babaran
darah yang keluar setelah melahirkan itu disebut darah nifas. Keterangan ngoten. Utawi batas minimal nifas iku lahzatun sak delaweran pet wis. Nek delawer pet adusnya sekali, ya adus wiladah, ya adus nifas, langsung sembahyang. Wa aksaruhu di batas maksimalnya nifas, wa aksaruhu di akeh nifas iku situna swidak apane ya mantinane. Adapun wa ghalibuhu utai umume nifas iku arbauna 40 apane ya mantinane. 40 bukan patokan. Ana wong babaran terus ngetokna darah rong dina atau mungkin sedina bet mandek, sudah selesailah itu. Berarti nifasnya udah berhenti. Lah wong kampung mengko nek wis 40 dina kene adus nembe sembayang, lah hukume sapa kayak gitu. Karena sudah melebihi dari aqallun nifas. Batas minimal nifas niku mau mung sedelaweran. Fima berdasarkan fima in dalam perkara istaqra'a kang ngliti-nliti, istaqra'a kang niti-niti hu ing ma sopal Imam Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu ridhoni sapa Allah Gusti Allah nganhu saking Imam Syafi'i wa abaron gawe takbir sapa musonep badalal lahdzati ing dadi gantine kalimat lahdzah fit tahqiqi ing dalam kitab tahqiq padha be karo katan bihi kowe dene kitab tanbih gawe takbir dengan kalimat lain bil majjati kelawan kalimat majjah, majjatun sak delaweran, lahzatun sak delaweran, bisa lahzatun bisa majjatun. Gawe takbir bil majjati kelawan kalimat majjah maknane sak delaweran. Ayat dafngati tegese sak cerotan, ayat dafngati tegese awen sing tegese ae. Ayat dafngati tegese sak cerotan, cerot wis. Wa firata tilan kesebutin dalam kitab Rodo kasarki kodene sareng roto. Bianahu kelawan teman setunis saan situasi lan kondisi. Ikulah hadda li akaligi. Ikulah hadda ora ana batas iku maujud li akaligi maring minimal sitik-sitik yang nifas. Aila yutakot daru tegese ora bisa den kira-kiraaken atau kata lain ora bisa den pastikaken apa aqalluhu ngarepe persis bal mak balik utai perkara wujida kang den temu apa manyatane minhu saking dam wa in qalla senjan sitik mungkin berapa tetes bar-babaran kok mung netes tok tas wis itu pun nifasnya segitu. Iku yakunu ono wa in qala iku yakunu ono apa ma bentuke darah oniku nifasan disebut darah nifas. Maka kalimat lahzatan atau majatan minimale lahzah minimale mahjah seberapa angel dipastikan. Setetesan bisa perlu niku mbabarakan wis memetu setetes darah, yaitulah nifasnya segitu. Wala yujadulan ora den temu tidak bisa didapatkan darah pasti apa aqallu batas minimal min majjatin saking sadraweran sulit dipastikan. Wa yu angan zaman iki wa yu abbaru fa'ala yufa'ilu yu abbaru wa yu abbaru lan den ibarataken den hitung den takbir ngan zaman ya saking waktune majjah sak delaweran opo billah zati kelawan sedelo lahdoh niku ukuran waktu lahdoh sedelo wal muradu mongko te perkara kang den karepaken wal muradu te perkara kang den karepaken bil ibarat iklan beberapa ibarat tadi di atas untuk mendefinisikan batas minimal lahdoh sulit ditemukan iku wahidun siji karepe titik kembali nifas wadon kudu paham batas minimal nifas sak delaweran bisa sak tetes
umume nifas 40 dina, akeh-akeh nifas 60 dina. Terus bar 60 dina mandek atau mungkin urung ati 40 30 dina wis mandek dek, itu namanya udah berhenti nifasnya. Berhenti nifasnya. Setelah 15 hari kemudian kok metu darah, maka itu sudah menjadi darah haid. Maka kembali undang-undang bahwa masa suci antara dua haid adalah 15 hari, ataupun masa suci antara nifas lan haid juga 15 hari. Apabila orang itu 30 dina darah nifasnya mandek, urung nganti 15 kok metu darah maning, urung nganti 15 dina masa sucinya kok metu darah maning, maka darah itu disebut masih rangkaiane darah nifas. Berarti utal-utal ketinggi wisadu sembayang orang kabeh. Oh jubalan aku isi nifas ya kayak gitu. Maka 15 niku nggo patokan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumulan haram bihi sebab nifas apa perkara haruma kang haram apa mabil haidi sebab haid. Apa yang diharamkan bagi perempuan yang nifas sama saja dengan apa yang diharamkan di saat haid. Bil haidi kiasan karena madakan ngalahi ngatasé haid. Wa min dalika lan saking mengkono-mengkono ma haruma bil haid. Wa min dalika lan iku saking mengkono-mengkono ma haruma bil haid. Hormatut talaki uti haram ditolak sama ini. Nang Arab saya omongkan tolak niku warna loro, ana talak bagus, ana talak elek, ana talak jawaz menang, ana talak bid'ah. Talak bid'ah adalah istri lagi keadaan haid terus dicerai nang sing lanang, niku bid'ah ateges dosa walaupun talaknya tetap jatuh. Sama saja perempuan istri lagi nifas njur sing wadon nalak, ya jatuh talaknya, tapi talak yang membawa dosa buat sang suami. Artinya bahwa istri yang lagi haid atau yang lagi nifas haram ditalak oleh sang suami sekalipun talaknya tetap jatuh. Tapi apabila sang istri lagi hamil kok ditalak oleh suami, niku mboten napa-napa, talaknya jatuh. Adapun wa iddatul hamili, masa iddahe wadon meteng sing ditalak nang sing lanang, yaitu biwadnyil hamli, nek wis babaran, nek kurung babaran ngidahnya belum habis. Adapun bocah wadon sing meteng anu kang pinggir dalan, niku kudu paham pakai niku metenge tanpa pernikahan, metenge tidak melalui proses nikah, ateges meteng uli bawonan nang pindalan, walaupun masih keadaan meteng boleh dinikah oleh laki-laki. Perempuan yang lagi hamil tidak boleh dinikah kecuali setelah melahirkan dideleng hamil kepriwe. Nek hamile mergo pernikahan memang sing ngamili sing lanang boleh, napa niku tidak boleh dinikah sebelum melahirkan anak itu karena anak sah. Tapi ngerwadon sing meteng-metenge uli kang dalan bukan suaminya ataupun bukan lewat pernikahan, walaupun urung babaran, perempuan itu boleh dinikah oleh laki-laki siapapun saja yang mau. Kayak niku dipahami hukum. Wah gemetong kok dinikahna, kan urung rampung ngidah kepriwe wong bocah kuwi ditolak ora kok anu meteng karepe dhewek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bi maharuma bil haidi qiyasan alaihi wa min dalika hurmatut talaqi kama saraha. Kama kaya keterangan soroha akan menjelaskan bihi kelawan mak sopar Rafi'i Imam Rafi'i fi babin dalam bab yang tolak wal musanifu huna wal musanifu lan menerangkan sapa musannif pula huna ana ing kene bab tolak. Musannif juga menjelaskan itu. Titik. Wa uburuhu sittina wa uburuhu tilli wateng nifas, berjalannya nifas
sitina ing dalam wektu sewidak apane yauman dinane iku ka uburihi khobar teng niku. Khobar niku penting. Nah kana utawi kudane iku sebab khobar niku kesimpulan perkara. Mulin narapna khobar niku nggak salah ya bubar hukume. Tidak semudah itu maca kitab kuning nek ora ngerti betul nafsu sorof ya jempaleran kok bisa murode dadi mental. Bismillahirrahmanirrahim. Wa uburuhu tiliwate berjalannya nifas sitina ing dalam swidak apane yoman dinane iku kang nguburi kaya dene berjalan terlewateng nifas ayil haid iku kang nguburi kaya dene lewateng haid ayil haid ditegese kaya berjalanan lumakuning haid aksaruhu ing akeh-akeh haid. Artinya pripun ngeten aksarul haidi khamsata asara yauman batas maksimal haid 15 dina. Si bocah wadon itu kok metu darah sampai 18 dina terus 18 dina maka yang 3 hari disebut darah istihadah walaupun masih keluar darah wajib adus wajib sholat maka membutuhkan penyumpelan dengan kapas dan pasang softtek. Carane sembayange wong sing istihadah niku setiap waktu kudu wudu. Tidak boleh wudu satu digawe 2 salat fardu boten kena. Lan kudu ganti softtek berikut sumpele. Wajib kudu nek sembayang bongkar napa niku softeke sumpele ganti sing anyar. Terus wajib wudu setiap salat fardu. Nifas pun begitu. Aksarun nifasi situna yauman. Batas maksimalnya nifas adalah 60 hari. Ternyata wong niku nifas terus nganti 70 dina, maka yang 10 hari yang akhir disebut darah istihadah. Begitu udah sampai 60 walaupun masih keluar darah wajib adus, wajib sholat dan seterusnya, maka tadi 70 hari maka sing 10 dina sing akhir niku disebut darah istihadah. Keterangan haid dengan nifas sama apabila melebihi batas maksimal. Fayundaru mongko den tingali apa nguburuhu lewateng nifas atau lewateng haid mubtadi'atan bini fayundaru mongko den tingali apa nguburuhu mubtadi'atan ana ta perempuan yang pemula ibarat nifas niku nembe manak pertama urung bisa nggo padokan adate nifasku kepriwe karena balu pertama niku mubtadi'ah fil nifas ada mubtadi'ah fil haid mubtadi'atan ana ta wadon sing pemula fil nifasi indal nifas au muqtadatan atau wadon kang wis biasa manak berarti biasa nifas. Muqtadatan mumayyizatan tur bocah wadon sing cerdas sing ngerti ora lengup ora idiot wero mumayyizatin atau tidak pinter wa yuqasulan den padhaken apa nifas bimaklan perkara takut dama kang wis disit apa mafil haidi ing dalem takut dama kami wis nang arep wis dingin nang arep mau fil haid ing dalam bab haid wa turaddulan den tolak apa al mubtadiatu wadon kang pemuda nifas al mumayyizatu kang pinter ora lengo ora adiot ila tamyizi maring pinter bi syarti alla yazida dengan syarat yen to ora tambah opal qawiyu darah kang kuat warnane ngalasidina ing atase swidak apane yauman dinane pada karo babeng haid. Jadi pada karo babeng haid nifas hari pertama mungkin 10 dina darah ireng kuat abange bar 10 dina mengana terus mulai menurun muda maka podo karo haid maka itu namanya sudah selesai nifasnya. Karena undang-undang kemarin manakala darah haid atau darah nifas itu berwarna 2
atau bisa berwarna 3 padane telung dina darah ireng, telung dina kemudian kok terus abang, maka berarti telu 6 dina, maka sing disebut haid hanya 3 hari darah yang hitam yang di depan, 3 hari yang di belakang yang merah itu sudah bukan disebut darah haid lagi. Atau sebaliknya, keluar darah 3 hari darahnya merah, kemudian 3 hari kemudian kok hitam, maka yang dimaksud haid adalah yang hitam 3 hari di belakang, yang 3 hari di depan darah merah niku bukan termasuk haid, maka wajib ngodoni telung dina. Yo kowe bingung wae tuli. Bismillahirrahmanirrahim. Bisati Allah yazidal qawiyyu ala sitina yaman wala dobtolan orano pelanggaran iku mawjud, kepastian iku mawjud bidhaifin dalam lemahnya darah. Kembali ke dhuwur, wa gharul mumayyizi utawi wong kang wadon kang ora pinter iku ilalah dhatin, patokane maring metu sak dlaweran, ilalah dhatin maring sak dlaweran bil azhari dalam kaul kang lil azhar, wal muhtadatu uti wadon kang biasa nifas berarti wis manak ping pindho, al mumayyizatu tur kang pinter ora lengo ora idiot iku ilat tamyizi, iku ilat tamyizi maring tamyiz, kecerdasannya itu lal adati tidak dikembalikan maring adat kebiasaane, filosofin dalam kaul kang risoke, wa gharul mumayyizati uti wadon kang ora pinter, al hafizatu kang bisa ngreksa wektu lan paham wektu ning nifas iku ilal adati dikembalikan maring adate, wa tasbutulan tetap opo al adat bimarotin kelawan sekali saja, tidak harus 2 kali 3 kali. Satu kali Nabi wong niku babaran pisan isi bingung gini pas kurung genah patokane, maka itu disebut muktadi'ah. Nanti manak maning baru nifas lah, nifas yang kedua kalinya, maka walaupun sekali untuk penelitian ngadat bisa dianggap dalam hukum. Filosofin dalam kaul kang disoke bimarotin kelawan sahambalan senifasan berarti manak yang kedua. Filosofin dalam kaul kang disoke wan nasiatu utewadon kang kelalen ila maratil mabda'i maring nggon tumekaning kawitan mubtadi'ati ila maratil mubtadi'ati maring nggon tumekaning wadon kang pemula bikolin dalam sining kaul wa tahtatulan ngati-ati sapa wadon fil akhirin dalam akhire, wa tahtatulan ngati-ati sapa wadon cara ngatur nifase fil akhiri ing dalam nifas yang lain. Al azharu utai kal kang luwi pertelo iku fit tahqiqi kesebut indal kitab tahqiq rampung bab nifas